Laca pasaran Jawa ya iku kalender tradisional ing antaraning modernitas ing antarane rame-rame zaman digital lan dominasi kalender masehi masyarakat Jawa tasih nguri nguri sistem penanggalan tradisional ingkang unik ya iku pasaran Jawa sistem menika kagolong saking lima dinten pasaran ya iku Legi pahengku wan wage soho, kliwan ingkang lajengaken kanthi siklus mingguan khas ingkang dipun sebat weton. Yes. Pasaran mm -hmm. menika dudu namung cacahan dinten kemawon, nanging sampun dados bagian ing panguripan masyarakat Jawa. Saking kegiatan pasar tradisional, dumugi penentuan dinten ingkang sae kangge mantu, sunatan, ngatos kegiatan spiritual. Ing kathah desa dinten pasaran tesih dados dasar kegiatan ekonomi. Tuladanipun pasar Pon ing Pleret Kecamatan panjatan namung buka saben dinten Pon. Minangka ugi pasar Legi ing Kecamatan Lendah ingkang rame nalika dinten Legi lan pasar Wage ing Pengasih ingkang namung buka saben Wage lan tansah kebak pengunjung. Para bakul lan panuku nyelarasken jadwal kalian kalender pasaran. Tetas bukti menipun bilih warisan budaya leluhur menika tesih gesang lan gadhah fungsi nyata. <tipan> Inkang unik gabungan antawisipun dinten pasaran kalian kalender Masehi ngasilaken siklus tigang doso gangsal dinten. Ingkang dipun sebat selapanan. Siklus menika asring dipun ginakaken kangge mengeti ambal warsa weton. Senajan katingal mistis sistem pasaran ugi ngandut ajaran sosial ginane akan pasaran atake nguri-nguri kalapian keseimbangan lan ngajeni alam soho wekdal ing jaman modern tradisi menika dados salah satu galing wujud resistensi alus dateng dominasi budaya manca negara jagi jati diri lokal wonten ing tengahing arus globalisasi Saat niki, kata para muda miwiti sinau malih babagan sistem pasaran lumantar media sosial soho aplikasi digital. Satemah, nedahakan pilih kearifan lokal Jawa, tesih relevan lan sakit sinarengan harmonis kalian perkembangan zaman. Maturnuun.